Patrick, iki seru yo. Iya Bob, koyok wong dupa dadi. Hmm. Yo Patrick. Patrick, iki wis tekan dia. Iya Bob, iki wis teko. Jogion Patrick, iki gak lucu. Aduh. Aduh. Bob, aku kok mulai bosen yo. Aku kepengin tuku es krim ngene iki. Iya Patrick yo, ini ki. Iya sih, aku yo kepingin ngene iki, kepingin ndang tuku es krim. Kepingin ndang tuku es krim aku. Iya, sabar Patrick, aku yo pengin tuku es krim, santai bae ya. Tapi ndekene apa yo ono dodol es krim. Iku SpongeBob, iku ono es krim. Oke Patrick, aku tak modon. Ah, ha, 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 ha. Kon lapo ngene? Ah, aduh, iku ndase tengkorak. Aduh, ya opo iki? SpongeBob. Apa Patrick? Kono aja tuku kono ndang mlayu. Yo santai Patrick, beli loro. Bungkus ah. Ah. Ya suwun, aku sih lho iki culno. Culno apa ora kon tak bandem lho kon. Culno. Culno anak kelet. Culno kon sopo sih? Iya aduh. Aduh. Aduh opo iki? Jebakan Batman. Aduh brodoli. Aduh. Aduh ana untu. Aduh opo iku jumbul. Aduh. Aduh. Ana paus berkaki. Aduh. Aduh SpongeBob. Ah. Aduh. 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 Ayo SpongeBob ndang mlayu. Aduh. Ayo Patrick ndang mlayu, ndang tancep gas. Ah. Au. Au. Ah. Ki opo iki lembek-lembek dicaki plembungan iki. Wih. Uh. Oh, arek loro iki tamang sing rene. Kon lapo ndek kene kon, Kon preman sok kuat, sok jahil kon. Metes kon gelut ae lek ancen lanang li. Keplok indas. Gelut. Ayo lek ancen lanang kon gelut. Oh. Au. Buak. Krek. Hmm. Ah. Aduh, ya apa iki, Bob? Ini es krim buat kalian. Ah, ini es krim gratis buat kalian. Mau. Aduh, Patrick, kono kucing rondo. Aduh, warna ungu iku. Aku. Api ya, Bob, kayak pelangi. Aduh.